Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredel mengko modal dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Aku wis disikep, Truk. Ngati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Aku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Tan kausa manjungan gupit sanggar saruk. Nono gandut kocap nalika semanten. Ora kaya nata mandra miwah Raden Werkudara ngawe sanggaring para putra Jodipati. Pating bleber, pating cul kaya samudra mbludak ana ing daratan.
sinuwun. Lunga. Nggih. Sangyaning Prawadya Bala Mandekata lawan Bindi Poksur Tambur miang suling pandhen dalutak miwa bandara kakandha mawarna Pindha Jala Driyana Sri Kawuryan Nyuwun pamunten Kanjeng Prabu ing Mandura ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Cemadung Dawu Rama Kyai kula Cemadung Dawu nyuwun pamunten Po ingkang putra Punantarja Cemadung Dawu Rama Kyai Jodipati Cemadung Dawu ana apa Pakde Bapak Rama Kyai eneng apa wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra mboten kantun ingkang abdi kepatihan pun Prakuta kula Cemadung Dawu lho bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nuwun Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena ana dawuh apa Pakde Prakuta wonten dawuh lho Prakuta wonten dawuh kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora lho kok malah kula dipun dukani mriya menapa kudune kowe iki ngerti iki eneng endi wonten alun-alun wis ngerti ning alun-alune sapa iki sinuwun Prabu Ngamarta praja ing Ngamarta kowe karo aku saka ndi iya saking negari Mandura lah kudune kowe kuwi ngerti kudune kowe iki tanggap yen kowe ning negara liya kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa aku ana negara Ngamarta kuwi daya nggih kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi. Nggih, mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten dawuh Antasena napa Pakde iki mau ana ing negara Ngamarta awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati ngerti yo yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa entuk sasmitaning dewa yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli Sedewa pamanmu ing Bumira Tawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumira Tawu ya kuwi Sedewa wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta
Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra kinen Bupati wonten pundi lenggahipun Paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing Paman Mustewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang loro. Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Remala Temajati jadil mahmulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sowaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Wah, dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klimasada. Kadhawat wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem areng apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk. Mergo pamanmu wani karo aku. Ora iki Antasena apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep apa? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa. Ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik. Nyatane apik ki tak tumrap sampeyan. Aku tak nlesih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung ngilit pustaka Jamus Klimasada. Kok ora diparingi ngampil karo barep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo dienggo tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Klimasada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal barep kakangku maringi pustaka Jamus Klimasada.
Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwanani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu. Arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ularak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir Majelis Dewa. Wah, bali karemu ora karemu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si Bawa Werkudara aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok mung wonten disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Ngono iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Ngono iki ngestaken dawuh nyuwun pamit Rama Kyai. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta
jagat mangstu karo wayah loro jagat. Lah dalah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Darawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Amarta. Balik, mandheg sik. Antasena. Ayo, tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Dik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenen Padang. Gawenen Padang ngendikane Pak Dik sedikersake. Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenen isin? Ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin, Bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye?
Aku kuwi satriya Mbumira tahu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kuwi ora mung nglintah darat ning iki ula. Wis ben ra apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu, Pakde ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakde Dewa. Wis, kana susulan Petruk karo Bakung aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Yo, hati-hati, Lik. Gong. Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Ya iya. Pustaka Jamus Klimasada diboyong sinuwun Ndarawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Tru kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar, ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madheg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Piye ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ayo wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ilang terus mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Wah, oh. Heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger ning negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak. Mbuh, kanane bapak engko mari apa matis wis pasrah sing gawe urip. Yo, mangkat bae, Tru. Putus. Alah dhisik
karo Linmas. Lah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Amarta gawe kisru. Nyo tampanono dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sapunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sirun Mandura? Ora. Dinuta Kang Rama? Ora. Modar. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi kok tuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanono Pedro. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus Doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoca Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong. Modar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Wis diterimake arep ngopo? Wis ayo gek nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glu, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaca Ndara Antarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malih apa wonge. Oh men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan.
mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Ya Treya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedekep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku Batak. Bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko. Wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wah iya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Tete prani manganak hanung paricata. Balume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelora Petruk kantong bolong semawur Kelora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah.
Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anakku lanang Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat iku padha jagat pangestu karo. Antasena iki. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksudane Pak Demu tampanono. Lah gegem dadekake jimat. Adikku Di, adikku. Waraku Udara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bola Dewi. Nggih. Bola Dewi. Kurang juga ndak konangan. Iya. Bola Dewi kekengku. Yayi padha Raharja. Itu. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Werkudara ngapa? Tidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong, terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Pergudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutupo. Dong aturaken bekti kula Kunjawa. Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula meninggal jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjo. Jah bagus. Ki Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kenging menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki? Lho. Lah kok malah kowe takon karo wakmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kok sik, kowe aja ngawur gawar ngawur.
Sing ngakon kowe nyandhet ponakan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba to? Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat. Iki wong-wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Paman Sedewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Kadot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Aku alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngenake gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ha iya nek aku wangun. Iki sandal ora kan kene. Wah, aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrek. Kaiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kaiki tes larang-larang bayar larang-larang pendulanan. Heeh ya. Ayo. Menek Ndara Antarja tekan kene hati-hati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna iki madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgodani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glebete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya,
Aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Lah dalan kok kaya ngene lho lakon. Wis lunga. Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedem ya iso. Wah. Wis aneh kok wis dinteni kene. Iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Darantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Oh gah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka, heeh. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon Kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. dadi ora usah wedi. Saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk. Ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disutuk pas nggon dodone bapak. Penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih nggih. Gatotkaca kok mundur apa? Kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mrimpih karo Petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pit. Lho. Lah apa
manungsa sing madha rupa karo Baladewa. Sanjae bola. Blek lanat kuku karepe dhewe. Werkudara aja meneng ae. Jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Tidak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Opo? Lagi kon menungsa. Buku arepe dhewe. Aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Ah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Oh, Bagong anu ngomong. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredel mengko modar dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangkis-tangkisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Aku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu.